Saben Suryo kaping 2 Oktober dipun pangeti Minangko dinten Badhe Nasional. Pengetan menika ngemot makna filosofis ingkang inggil minangka pakurmatan dhumateng asiling cipta rasa Karsoporo pengrajin. Batik mujudakan setunggaling karyo seni ingkang kaah mupangataken gambar motif lumantar proses tutup celup proses tutup mekaten ginaken malam ingkang mupangatipun kangggih nutup C sak terenipun celup, sawtawis celup mujudaken kridho nykani werni ing setunggaling C ing masyarakat jawi gambar ing setunggaling Ci batik ngemot konsep spiritual ingkanggadadha makno filosofis ingkang marlalam pitakaken gesanging manungsa ing saat tengah bebrayan ageng Batik tulis mujudaken tunggaling karya ingkang kathah dipunasilaken dening para pengrajin batik lan sampun dipun mangertosi dening warga masyarakat ing Indonesia menopo teni monco negari. Ing sawetawis laladan kathah dipun panggihaken punjering kerajinan batik ingkang gadhah ciri mirunggan piambak. Sai menika rerengganipun inggoh werninipun. las tunggaling laladan Igah Yogyakarta yuk ingkang gada Batik mirunggan ingkang tetap menjadi tradisi inggih menika ing laladan Segaje Hargotir toko Kap Kulon Prago. Usaha kerajinan Batik meiko diunawiti dening Sawene Wiranem inggih menika Ali Subkan wiwit tahun kali ewu songgalas Motif batik ingkang dipun damel inggih menika cakrik kontemporer saengga kadah dipun remeni wiwit saking lare inggo tiang sepuh dening ali subkan batik asline ing ciptarasa lan karsanipun menika dipun sukani nama batik sundo langit Batik asli saged dipun pirsani saking motif ingkang wonten ing sak salembaring cita batik. Padatanipun ing setunggaling batik asli boten wonten motif ingkang sami persis, jalaran motif kasebat dipun damel ginaken canting lumantar astanipun perajin. Gajawi menika cita printing ing salebeting cita gambaripun blawur ingkang cetha namung ing perangan jawiipun kemawon boten wolak wale.